Oh. Iya, 7-5 ngayal era. Sainah kudung abang. Apal wong kene ngayal. Wah, jaya. Lah wong ya ibu-ibu ki genahke lho Mas kok ya. Reram. Capi guna Sik. Loh. Waduh. Iki aku ana ngendi iki? Peteng ya, Dik. Iki aku ana ngendi? Kowe sapa kowe? Aku dhewe ora ngerti aku sapa. Iki sapa kok kanggo kacamata? Aku Mak Erot. Hah? Aku Mak Erot. Mak Erot ki sapa? Aku Mak Erot. Aku sing tunggu bok ning kali kuwi mau. Mul, Mak Erot ki apa? Loh, iki kok enek padang-padang acara apa ta iki? Bentangan wayangan, Mak. Bentangan wayangan. Bentangan wayangan bentahun. Bentaun. Bentangan wayangan bentahun. Oh iya. Dalange sapa? Dalange? Ora ana liya sing bagus dhewe sak jagat Ki Anom Wibowo. Oh. Mas Bowo saking Kartosura kuwi ya? Ya mbok wong urung pindah Anggoyon ya kono. Kartosura. Oh iya. Ngabean. Oh iya. Ijek Joko piyayine? Ting suci urung tau dolanan wedokan. Tenan ora. Lho, piye ta? Oh iya. Ki dalang angsare apik ki ngene iki. Lah iya ta. Ha. Kuwi teko kene barang ki ngopo kok? Aku arep ndongake warga bentangan kene. Mak Erot ki tugase lak tukang gedhekke kuwi to. Wis ganti. Wis pensiun wong wis tuwa kok. Wah, tiwas aku arep gedhekke. Gedhekke apa? Nggone mall. Aku arep ndongake warga bentangan kene. Ya. Mugi-mugi warga bentangan kene pinaringan selamat. Amin. Rezeki kathah. Amin. Mugi-mugi panjang umur, sehat. Amin. Bentaun wayangan dalange Mas Sriwibowo saka Kartosura. Amin. Muga-muga ya ora keliya ya le gareng. Nggih, Mbak. Mbak Erot. Matur suwun kanggo bapak-bapak panitia sampun sowan wonten Kartosura. Rawuh to. Oh ya, rawuh. Heeh lho yo nek kesurupan ki yo sak karepe ora apa-apa, padha karo wong mendemok ora apa-apa. Ya ora mendem. Iya. Anu matur sembah nuwun nggih kagem Bapak Roger nggih. Bapak Roger iki kecintaanku lho, Mas. Pak Roger kuwi sedulure Kurik. Apa kuwi? Roger Kurik monitor. Ora kok yo. Sembah nuwun Bapak Roger. Bapak iki ingkang premak-premakke lho, Mas. Supaya nek kelakon wayangan ana kene. Alhamdulillah. Sembah nuwun kagem Bapak Pak Roger sing menika. Nggih. Matur nuwun nggih Pak, pun mremakne wargane gek wayangan iki. Rokoke napa? Lah arep ngapa? Lho nyuwun. Oh, tak kira nek arep. Sehat ya, Pak. Gelem, Mas. Alah napa lho, Pak? Kaya karo sapa? Ya. Kosek.